Yo saiki solawatan mas. Oke, siap. Solawatan. Sinten mawon iki? Allahumma sholli wa sallim ala. Yo solawatan. Sayyidina wa Maulana Muhammadi. Ada dama. Terus ana piye, Pak? Bismillah. Di solatan. Daimatan. Terus piye, Pak? Bidawami mulkilahi asik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadaman. Bismillahi sholatan daimatan. Wis kok ketek lho iki susu kok. Apa enek wong selawatan terus sehno? Allahumma apa enek apa piye? Maksudnya nganggo gerakan ini menghidupkan suasana panggung, hukum panggung dilakukan. Ora tau ndelok romae ramah nek nyanyi judi. Meracuni. Gerakane. Lah gerakane enak apa terus apa? Judi. Apa enak tau jujur enak menyesuaikan lagu tau kaya rumah saya pula apa ini lagu-lagu apa ini jenis kaya iki mau selawatan bisa tau aku isanya kayak bagus tur aku sing piye suwargi kemis legi mas kemis legi bisa aku tuh bisa lah pak paham sembarang paham bisa tenang paham kemis legi ayo konco budal ji ngaji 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 gak seneng aku ngurung. Iya iya cari ngono ki menghancurkan sampean cari teman martabatmu ceblok sebagai dagelan soleh jatuh loh. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh dek perkara kowe ngomong ji raiku terus pajakku lo tak deleh diarekan kena kene pak mlaku ben ngowe nek akhire lho malah nek dikandani kowe ngono mesti we ngaji lha aku ra iso kok kudu iso diwarai aku kapal pak aku sumpah pak kemis lagi ayo konco budal ngaji alah pintere precil kaya ngono kaya iso ya amun precil ya seneng aku banget aku kaya iso lho taidoni lho kancane iso mati ngono nek ora iso kemis lagi ayo kanca budal ngaji wes ta langsung lho aku seneng lho aku seneng awakmu kok ngantek iso iki lho kancane yo diwarai kemis lagi alah ya ngobrol kemis lagi ayo konco budal ngaji nyangkeng tas isine kertu remi orang ajar gue apa pak? Lho aku ngulis gak seneng aku gak nah. Seneng tenan aku medun aku suwe nyapa ora usah aku malu sebagai dagang pondok. Isine kitab suci. Bosok digeceng kok. Ya iya toh, wadi kan termasuk sakidah. He, kosidah. Sakidah dengkulmu. Ya isalah. Ngono, ngono. Ya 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 ya. Kemis legi. Alah, alah. Ngarep apa, Pak? Recel ya ampun. Ya terus piye? Awet saka ngarep. Ora omong kowe ngomong. Aku wetak mentil kok. Tak ketak mentul kowe. Ngomong kok ngarep aku gak apa. Kemis legi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangkeng tas isine kitab suci. Budal ngaji nengon mai yung atemi wapok kunen ora ben apa budal ngaji neng daleme Pak Kiai lha kuwi bojone ngatemi goblok kowe mangsaku ngatemi nek aja dijak oh iya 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 ora paham iku angel kandhanane apa aku ha apal ora kemis legi
lagi. Ayo kanca budal ngaji. Masuk. Nyangke ngetas. Isine kitab suci. Budal ngaji neng omahe apa Pak Kiai. Esok nek pinter terus dadi blante sapi. Iki lho gak seneng aku. Bapak seneng aku. Pak, kira seneng aku ngono kuwi. Sok nek pinter bisa kanggo munggah haji. Ngono lho kok iso blante sapi lho. Blante sapi sik akhire munggah haji. Dadi nek haji sapa? Haji blante. Masamu dino jemaah ayo sholat berjamaah sebab iku ganjarane luweh kata kata jane kowe iki nyapa to gerakan padane cari bel apa piye kowe iki kocul kowe masaku. Dino jemaah ayo sholat berjamaah sebab iku ganjarane luweh kata ngawe kopiah kalungane sajadah bareng aku sholat aduh dek katokku bedah. Di katok bedah mesti pas nggon mestak wi. Bongongane wek ngene ta. Iya iya. Ora kelem jahit ning nggone Pak Manap kok marai. Lah lambiku rung dadi lho papat. Papat. Omong lho Pak. Aku nyilih katoke ambon apa ta. Iki lho jenenge lho Mas. Yo Mas saiki ngeteki